Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi nih channel Mak nih. Halo pemirsa, selamat pagi sekali. Imak nih mau olahraga pemirsa. Siapa tak melaku cek pagi pemirsa. Jadi ini kan olahraga. Melaku pemirsa. Cedak-cedakan. Angger bolak-balik nggak awak ya penak. Mak niki nek nyekel HP egrek iki pemirsa. Sepi pagi-pagi masih sepi nek nang kene iki ya. Anggonku nek sok padha olah-olah. Mak niki mung ora olah-olah. Mbak Diani teko ndek bengi abene jam piro. Mak niki ora tangi. Kan mak nek tangi iki sirahe ngelu kok. Tangi jam 11 abene saiki ora tangi wong. Wong teko ki terus padha delusur turu. Mak nih lebih bagus olahraga ya, tak jalani olahraga. Baraji turu ning ngarep. Baraji turu ning ngarep mergae buka lawang dek bengi. Di depane kene ae pemirsa. Biasanya Mbah Mangun ki olahraga. Ini. Suasana masih pagi. Kucing ae malah rene. Yo mak nek bar mlaku-mlaku tak apa jeneng pemirsa. Tak nyambel tuh karena wedok masak apa. Urung roh.
Mak ini kok mlaku-mlaku nang kene iki kowe iso ngeselno wong kok. Mlaku-mlaku nang kene. Kene subuh. Lah engko nang ndi? Aku nganu ono tutupan. Tutupan. Lah mek kene adan. Oh. Tutupan. Kamu jane pene langgar? Hah? Jane pene langgar? Iya. Lah Tutupan. lah kene wong tuwa tengen. Gak enak banget. Oh. Tutupan. Kene emang komate nguri ya. Aku tak subuh nang Mas. Oh. Aku tak subuh lho. Baru nyapu. Aku perono jane. Esuk-esuk bekerja ya, Mbak. Tutup aku. Subuhne mah ra apa-apa, Mbah. Malah kok sak iki saiki. Paling wonge lunga, Mbah. Iya kan. Keringetan pemirsa. Elelele. Aku nek makan iki apa iki jenenge pemirsa? Apa mlaku-mlaku iki awang-awangan. Mbah Baraji, Mbah, ayo mlaku-mlaku yuk. Waya tangi yuk. Aku wis banyak lor sego. Aku mau yo tangi Kena? Apa ya maksudnya? Mulai lagi. Gak nang pasar. Layak Mbah ambune. Wong tak resiki iku resik renek ya Mbah. Nek badang. Sesuk. Nek pendek kok gak gelem. Gampang gak lah. Enggak. Nah kok. Direpakan kok gak ngusi lho. Lah nek petik ndeke tek gak ngurusi wong nek wae ndeke. Iya. Paling mati ngono. Lah Petik ireng lho. wong niku kok wae ya Mbah. Gres medhuk. Nek tikusnya mesti gak ngene ya Mbah kok sesuk Iki petike gampang. ambune kok Petik ndekne kok. Mati kok ya ndek gulu-gulu dijangka. kindengi pemirsa. Dibu bacoke kabeh ramping. Terus blarake sing apik-apik di sotir kena digawe kupat daripada tuku kupat larang. Lah iya. Ndek muloke ya 3,5, Mbah. Timbang enek ya digawe ya, Mbah ya. Nek ora enek iki ya endi? Kowe ape gawe dhewe? Iya, engko nek godhong prangjung mek Ismail. Mara aku ganti dandangi, Mbah. Kan aku ndu. Hah? Wis rek apa? Yo. Kanggo oleh. Ya wis. Dadah diyo kok ora oleh. Dandange. Lah dandange mak iki rusak kabeh pemirsa. Urung didandakno, kan lambene kek kok. Aku tak anggo sing 3 kilo sing 5 kilo ya enek. Nang aku dikrenano baru gawe lontong ae. Tuku larang tenan pemirsa. Lah beras yo entuk akeh lho. Ya, berhasil alhamdulillah. Dene zakat ya. Telu nggo buah separ 2 kilo. Kudu gawe kuwi rantek. Rantek. Gawe zakat siji kuwi pas ya, Mbah? Wis yo. Nah. Wis mae tak berjalan lagi. Godhong sore. Mana ndi? Dikes yo. Aku kei, Mbah. Apik-apik kok. Langsung. Mek sing akeh, Mbah. Tak teko rata. Sering.
Keratan lampune ya kok ora dipateni lampu penerang jalan. Kok ijek makan. Mak ini nyetel ini ki anu pemirsa. Kudu keder-keder. Balah, aku udah pengen turu tanah kayak pemirsa. Tanah kerambayani, nematan awakku ki jos, tidak terasa apa-apa. Oh, biasanya mak ini bar poso ngono. Kadang kayak poso urung nutuk ya mak ini kena gangguan. Alhamdulillah mak nilik nane posone gak bolong pemirsa. Mak ini seneng nek kena gangguan pak mak ini susah. Posone bolong, awake lara. Ya alhamdulillah. Yo gak sombong perkara sehat pemirsa. Maksudnya ki nglakoni poso ki full ngono lho ya. Serbal-serbel enek batang. Masih nek oleh sak konten pemirsa. Nyeluk baraji mau ya wis kono kok mlaku-mlaku dhewe pemirsa. Lah mak ning nek mlaku-mlaku engko kapentang masak. Apa tuku lesu. Timeng aku bar nyelokno sego. Bahkan barang kok orang tak bahkan bakul. Bahkan bakulan. Wong kene iki ora enak sing mlaku-mlaku pemirsa. Wong kota ngono ya pagi-pagi jalan-jalan. Kadile? Kadile? Jalan-jalan. Oh iya, aku ya jalan-jalan deh. Jalan-jalan dhewe ya pemirsa. Seleh piro di. Dimbleng. Tak nang kono. Rene wis balik. Aku ki cara nek koncone ngono ya teko adoh pemirsa. HP ku ki nek anu sithik ya ogrek ya pemirsa. Mbah mak sing ngrasa anu. Ning ngarepku dhewe iki le sak konten. Saiki wis cuaca
panas cuaca panen ya mak ini nenek klerone yo ngene iki ya nyutingi kan dari keder-keder mungkin nek karo anu pemirsa ya cagak mungkin cagak tak golek menendi segane mak ora mateng matang sak kilo wis kelumpuk wis nang omah kabeh. Ini mae oleh belarak akeh oleh 20. Wis dapat sat konten mae mau pamit ya mak ape nyambel dan goreng tempe nanti buat sarapan. Wis ya mak nih pamit. Lapane ndek iki anu pemirsa diundoi apa nggo kelan. Lho gak enek diundoi. Ya mak nih pamit ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.